dinten dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuh. Sak temene Gusti Allah menika paring dunya niki diaturke kalian tiyang ingkang ditresnani Allah lan wong sing ora ditresnani karo Gusti. Lah niki kula ngaji Muharraman niki, pengajian niki mangke enten kali siji pengajian Muharraman, loro kula ngaji judule bagaimana kita agar dicintai oleh Allah, ngoten nggih. Mergo wong niku lek wis ditresnani karo Gusti Allah mesti bakal entuk swarganipun Allah. Allahumma kula tak tanglet sing do ngaji niki pengin swarga napa mboten? Pengin swarga napa mboten? Pengin swarga dhisik dhewe apa keri dhewe? Sapa muni tengah-tengah iki wong? Oh tengah-tengah. Padhe iki yo ngerti, wong bendungane lek pengin mlebu swarga dhisik dhewe berarti kudu mati ndi? Wis ya ora apa-apa. Oleh Allah memberikan dunia itu diberikan kepada orang-orang yang dicintai dan orang-orang yang tidak dicintai. Jadi kula panjenengan sedaya ngertos, ana wong kalane wong ibadah ya diparingi, wong sing ora ibadah ya diparingi. Lan sing jenenge sugih utawa melarat iki ora iso dadi patokan iki wong apik utawa iki wong bener. Karena itu semua tidak bisa dijadikan, karena apa? Semua yang namanya duniawiyah diberikan kepada orang yang dicintai Allah dan orang yang tidak dicintai oleh Allah. Kula tak tanglet, Bu. Enten mboten wong ahli salat, ahli zikir, ahli mujahadah ora sugih-sugih. Aku ora takon masalah kathah ana apa ora ngono lho. Mbok lek sing jawab niku sing cetha ngono lho. Ahli poso, ahli wirid, ahli mujahadah, ahli silaturahim ora sugih-sugih ana. Tapi sak walike ana wong gaweane ra tau salat, bendina ming misah misuh. Fitnah kono, fitnah kene, tapi karo Gusti Allah diwehi duit wae ana. Wonge teko. Gondine tak antemane. Niki mboten saged dadi ukuran. Kula malah nate mireng ngeten pas pengajian teng Wonogiri ngeten iki. Nek wongi nek kiai tenan, kuwi berarti kiai sing sugih, kuwi kiai tenan. Kok ana kiai gak patek sugih, berarti gak patek kiai. Lho kok iso? Mergo nek wong ana kiai kok sugih, berarti cedake karo Gusti Allah tenanan. Nek ana kiai kok gak patek sugih, berarti gak patek cedak karo Gusti. Oh mboten. Berarti yang ngono kula panjenengan saya ana wong loro, sing siji lemu, sing siji kuru. Iki terus didelok wong lemu iki mesti apik, wong kuru mesti elek. Lah mboten to? Jelas napa mboten? Yo. Iki kula balekke. Kula panjenengan saya ngertosi, pilih wong sugih utawa wong melarat iki ora iso nggo pancangan bahwasanya wong sugih kuwi mesti apik. Jadi sugih melarat niku ora ana hubungane karo masalah solih niku mboten nenten, ngoten lho. Faham napa mboten? Makanipun dipun dawuhaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zahaba sulusa dinihi nalikane ana wong menungsa kok nyobyo-nyobyo ngurmati karo wong ming merga donyane, menika wong menika kalian Gusti Allah diilangi rong pertelon agamane. Kan enten nuwun sewu.
ning Kulon Progo enten mboten nalikane ana wong sugih lewat munduk-munduk ana apa ora? Enten apa mboten? Hei, sing ngaji sampean nek kelewat dilewati wong sugih minder napa mboten? Kikik napa mboten? Munduk-munduk napa mboten? Ra perlu. Karena kalau kita menghormati seseorang karena duniawiahnya, niki secara otomatis ngilangke telur rong pertelone, dua pertiganya agamane awake dhewe. Sing maune jumlahe 100 ming dadi 33%. Makane nek wong mukmin menika duwe donya akeh ya santai, ra tau duwe duit ya santai. Niki nek wong mukmin, makane pun dipun paringi gambaran kalian Allah lewat sinten para nabi-nabi. Sampean pirsani menungso sing paling sae sinten? Menungso wa Gusti Allah. Oh wis banter salah. Oh ketoke iki mau urung isaan ketoke. Sallallahu alaihi Muhammad. Menungso sing paling apik nggih menika para nabi. Gitu? Menungso sing paling apik niku para nabi. Kula panjenengan sedaya dikirimi nabi-nabi niku kanggo iktibar. Kula panjenengan kanggo ngaji sampean delok nabi sing paling sugih sinten? Nabi sinten? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niku sugih mboten? Karo bupati nek Kulon Progo sepindi? Ayo sugih Nabi Sulaiman, garwane bupati Kulon Progo pinten? Siji ta? Tak kandhani. Garwane Nabi Sulaiman niku 1000 kok piye? Wih, 1000. Subha garwane Nabi Sulaiman lho 1000. Wong Kulon Progo duwe bojo 1000. Mretel itu. Nabi Sulaiman iku sugih. Napa pengantikane? Hadza min fadli rabbi liyabluwani. Iki ngendikane Nabi Sulaiman. Iki saka kanugrahane Gusti Allah lan iki dadi picoba. Ngoten lho. You understand? Jelas nggih? Niki lho. Sugih nabi. Ana maneh sing lelaran nabi sing gawane lara-lara wae. Nabi Ayub alaihis sinoso gerah, sinoso lara-lara tetep na ora terus wae kaya lara-lara gerang-gering berarti kaya gak patek nabi. Boten, tetep nabi. Ana maneh nabi sing paling melarat. Nabi sing paling kere sinten? Kita ira jono wong ngayal nah gitu. Sing nabi lelaran ana, sing nabi sugih ana, sing nabi kuat ya ana. Sinten? Nabi Musa alaihis. Nabi Musa niku kuat. Astone niku lek dipendhepke dijagurke ning nggon tanah ngeten iki deg niki tanahe mumbul jerone dadi sumur. Nek umpama wong zaman saiki tangane ketoke kaya napa niku bego. Nggih. Lah enten nabi sing melarat, omah wae ra duwe, bojo ra duwe. Bojo mawon ra duwe. Sinten? Nabi Isa alaihis. Nabi Isa niku melarat-melarate nabi, ora duwe apa-apa, menawi dahar ya ming tanduran kiwa tengen ning daleme. Sinaosa melarat ya tetep nabi, bahkan malah mlebu ning kono ulul azmi, nabi istimewa. Dadi mboten saged nggo patokan. Nek wong sugih ki mesti wong apik, wong melarat ki mesti
elek mboten mergo sing jenenge donya niki diwenehke maring wong sing disenengi Allah lan wong sing gak disenengi karo Gusti. Yes, niki aku kasih kula jenengan. Selajengipun walakin la yu'tid dina illa muhibbun. Nek masalah agama, nek masalah iman, nek masalah husnul khatimah, niki hanya diberikan oleh Allah bagi orang-orang yang dicintai Allah. Sama ini ngurungok apa lagi? Aku ngurungok yang dilongok apa yang ini? Oh. Walakin la yu'tid dina illa man yuhibbu. Dadi nek masalah agama niki diwenehkan, dikekkan, ngerti tak dikekkan? Diberikan kepada orang yang dicintai Gusti. Tidak semua akan mendapatkan cintanya Allah, betul. Makane ojo kaget nalikane jenengan ngerti cerita ana wong Islam akhirnya matine kafir, gini apa beden? Kaya Bal'am. Ono mana? Bian uripe kafir, matine es Islam, arep mati syahadat. Kadang jiwa tonggone orang ngerti, sing nyahadati malah malaikat. Lho gini apa beden? Niki berupaya namanya takdir, bejolan orane menungso, Gusti Allah sing ngertos. Sallallahu Muhammad. Niki kula panjenengan ngaji, balinge meneh. Nek donya kuwi diwenehke karo wong sing dicintai Allah lan wong sing ora dicintai karo Gusti Allah. Tapi nek masalah husnul khatimah ini hanya diberikan kepada orang yang dicintai Allah, sing dikei iman namung sing dicintai karo Gusti Allah. Sinaosa mlakune kuwi apik. Nek ora dicintai Gusti Allah ana wae ganjalane sing dadekke imane ilang. Makanipun kula panjenengan sedaya pripun carane iso dadi dicintai karo Gusti Allah niku dos pundi? Men diparingi iman, men diparingi husnul khatimah. Dawe Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu fir lakum dzunubakum." Muhammad, omong ana karo umatmu, omong ana. Kon do melu kowe, men aku seneng. Berarti kula panjenengan sedaya men diparingi karo Gusti Allah keimanan husnul khatimah, niki kula panjenengan sedaya kon derek-derek karo Kanjeng. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Nuwun sewu kula tak tanglet teng jenengan. Hubungan teng menungso karo Allah, hablum minallah niku enteng napa abot? Komunikasi hubungan kali Gusti Allah niku enteng napa abot? Abot. Mergo niku abot kenging napa? Mergo Gusti Allah niku ora butuh kula njenengan. Halo. Halo. Gusti Allah mboten butuh kula panjenengan, sing butuh kula panjenengan butuh karo Gusti. Nuwun sewu. Jenengan omong-omongan kalih tiang, sing tiang niku wau ora patek butuh karo jenengan, kira-kira dirungokke napa mboten? Tapi jenengan omong-omongan karo wong sing butuh karo sampean, kira-kira dirungokke napa mboten? Dirungokke. Lah niki lho. Kula panjenengan saya nggo ngoyak men iso entuk apa sing dadi kekarepane kula panjenengan sedaya derek dawe Allah aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Dadi sing dikersake Allah niku kula panjenengan mboten mencintai Allah, tapi bagaimana kita bisa dicintai oleh Allah. Sallu ala Muhammad. Ngajine rada sepaneng ya. Nggih. Yes ben. Misal-misal ngaji lurus, ngoten nggih.